lagu karya cipta Didik Wibisono spesial untuk warga masyarakat Singgahan Pelempare Luwes Puji Susanti. Malah kalingan zaman semono. Niki sakjane kasep napa mboten to, Pak? Dalem. Ngeten niki sakjane kasep napa mboten? Jane wenane wis kasep terus tak priksakno jane wisan. Malah nemen kanca-kanca kuwi. Niki ciri khas lho nggih. Ciri khas Cahyono Swantara. Nek gak ngono ora kancamu kok ya. Nggih, panjenengan malih kemutan napa to, Pak? Ora ya rasaku malah kembali ke masa lalu aku iki. Kembali ke masa lalu. Kaya kudu kaya mbrebes mili mripatku iki. Aku ya ngono aja. Lah sing ditangisi napa? Widyaningsih. Oh, Widyaningsih. Nggih. Niki bajete? Heeh. Nggih. Ya. Imbang ngono Sugeng Wongon, warga masyarakat Singgahan dan sekitarnya. Terima kasih pada pemerintahan Desa Pelem, Musbika Kecamatan Pare. Terima kasih banyak warga masyarakat Singgahan. Berkah barokah sedoyo. Mugi Gusti angi jabai.